enten sejarah. Angger pentas ning Triagan lagu iki mesti metu. Kedah medal menika. Biyen. Jenang kula lali aja lali ngelingke seniori Sekar Mayang Mbah Kakung lali alin niki sulih kula wis mirip urung Mas Tokek urung pun meh tereng aja dianggep sepele maju nek mlebu ya ingkang wonten mlebet sedaya kemawon sekecaken Pak Bos nggih ngaturaken wilujeng dalu wilujeng lenggan kan disekeca di manten wis pokoke wis ndongake muga-muga sing penting ki langgeng amin ayem tentrem nggih Mas wong nek wis duwe bojo ki wong tuwa ya melu ayem terus nek wis duwe bojo ki pahalane ya iso tambah. Tambah saya gedhe. Rezekine wong loro mlumpuk dadi siji. Nggih. Nek bojo ki nyekel tangane bojone entuk pahala. Heeh, Mas. Ngrangkul bojone ya entuk pahala. Mula nek duwe bojo ya kerep dirangkul. Dadi ben tambah pahala. Jenengan kerep dirangkul Pak mboten, Bu. Mboten, Pak. Bu emang ngrangkul. Bu emang ngrangkul we entuk pahala, mengurangi dosa. Gedhene pahala ya, Mas. Kula mboten no melu hamung ati tansah nggo ndeli ning nek ngrangkul bojone kancane dosa enggak boleh pahalane disuda cahe ning ngemburi kae Pak Disaimin kae. Yen dadi loro kelo sedih rinten dalu. Seorang istri niku berat. Sanajan kula suami ning anggap jadi seorang istri iki berat. Kerjane iki dari sebelum matahari terbit sampai mata bapak terpejam. Wawit esok toko bengi kerja, esok wis isah-isah, umbah-umbah. Oh nggih to. Sing ngeterke anak sekolah lan liya-liyane teko wengi. Sok-sok digugah. Lah nggih ngoten to, Bu? Nggih, Bu. Semoga ibu-ibu menjadi penghuni surga semuanya. Amin. Ketok-ketoken kewala. Nganti-anti besok apa bakal bali yen bali bejo kula langga mali-ali diajeng ya naturaken buka celuk ngagem Yeah. I'm
gedang grime telo sing edang patone rata ya gas. Lagu jaman saiki. Piye? Sing judule kaya bumi karo langit. Nggih ta? Sitok putih, sitok ireng. Yo anggap ae jenengan ki kuning apa langsat ngono, Mas. Aku jane wis diweling karo mbok kulit. Nek tanggapan kerepo ngombe wedang putih, nggih banyu putih ben kulitmu putih. Aku yo kerep ngombe wedang putih yo ora iso putih. Nanti saiki ning tak syukuri. Bersyukur, Mas. Gagas kanca-kanca sinoman iki lho. Piye, Mas? Nek umume sinoman ora catering iki minum ya mlakune tempone ngene iki. Saiki? Nek catering. Ora, terus dadi hiburan iki ya wis kudu dimpenke kok wis ora usah kokean-an, pokoke lah cepet tenan. Iki jaman sansaya modern. Ha iki engko catering iki sinomane ora nganggo manusia. Lah piye nganggo apa? Langsung remote. Oh, remote. Dadi kok ono di kling langsung. Kemajuan zaman. Kosek, Mas. Jenengan tak bayangne to jenengan sing ngasto tepak terus mlayune ngono mau piye coba. Ha, yo ta. Mangga kanten sekedhik Mbak Muria. Pilihan ku. Mripat biru. Nuwun sanget Dejeng Muryani, mekaten para tamu kakung putri, langgam ali-ali sam-